kene Setyaka. Sang Balarama paripaksa angu dani wreseta kang pandhe kangsa sina melinu deng kending kawitoyaron naging tinarimrih larasipun putraku nggih wong bagus anakku wong Sigit Setyaka wonten timbalan iki ngadawu Kanjeng Prabu ora to Setyaka anggonku nindakake matirta aku mung mituhu dawuh pangandikane Kang Rama Yayi Prabu Sri Bathara Kresna dikalane bapakmu ya Yayi Kresna Tapa Nendrana Makambang rikala semana aku kesiku kelawan dewaning bumi jalaran aku klera-kleru kelawan pamanmu Si Werkudara aku kesiku karo dewaning bumi aku kenen nindakake matirta ana sungapaning Bengawan Bagiratri kene kula pesanggrahan iki nganti tak paringi pesanggrahan grujugan 1000 Yoko wonten dawuh pangandikaning Kang Rama aku kena jugar nggonku tarak brata matirta iki yen to Sekar Trate kae wis megar Yoko wonten dawuh kembang Trate wis megar apa durung dereng kok wong dereng kaya suwe temen to Yoko kurang luwih petungku anggonku nglakoni tapa matirta iki wis 7 candra tegese wis 7 sasi inggih Prabu kembang Trate kok ora megar iki kepiye to janjane kae urip apa mati menika gesang Sekar Trate menika gesangipun nek wonten nginggiling tirta nyatanipun menika nggih tas kumambang wonten nginggiling tirta lah ya gumunku kok ora megar-megar sabar kemawon tawa wong nyatanipun Paduka Prabu menika ora nindakaken tarak brata. Lah iya to. Jane ana sing tak arep-arep lho Setyaka. Ingkang dipun ajeng-ajeng menapa wong? Perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Bratayuda iki jane wis apa durung? Dereng wong. Dereng Kanjeng Prabu. Durung. Inggih dereng. Kusik to. Pirang-pirang dina iki kok atiku tuwuh tandha pitakon. Ilining banyu Bengawan Bagiratri iki. Nganti pirang-pirang dina aku iki ora wani nindakake matirta tegese aku ora wani kungkum. Jalaran banyune kok butek ambune arus. Tur tak rasa-rasakake. Kok kaya banyu kok kecampuran getih. Iki janjane iki banyu apa to Setyaka? Apa Prabu mriko Jawa Ageng wa? Udan gedhe inggih.
Inggih menika Jawa Ageng lah kathah Siti ingkang longsor Siti Abrit menika menawi campur kaliyan toya toyanipun inggih dados abrit. Terus ning Batang Jaran Keli, Batang Gajah Keli. Ngono kuwi terus kepiye? Kok kathah griya ingkang sami kentir raja kaya kentir sampun jamak limrahipun. Ngono inggih, sampun dawa klatur pitados kaliyan kula. Yo. Ning aturmu kuwi tenan, inggih saestu po. Kowe ora ngapusi. Mboten, po. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi ngantos kula menika dora kaliyan paduka Kanjeng Prabu. Hei, Joko. Mingkepo lambemu kowe. Iblis. Parek ngapusi karo geran. Ya ngono apa piye? Parek ngapusi karo Pakmu Mandura aku mbak kepok bodho ngono. Iya. Iki wis dumadi Bratayuda Jaya binangun. Banyu iki campur karo getih, banyu iki campur karo bangke. Bang prangertian. Bangke gajah, bangke uda, batang kreta, pating jepapang, mbok arane ku banjir bandang, banjir bayang, banjir dasmu kuwi. Joko. Apa kowe njaluk pateni apa piye? Yo. Kowe kepengin njaluk tak pateni kowe njaluk mati sing tak pateni. Aduh, Prabu. Katriku mulung nang wadya Jadi Kresna inggih Koko Prabu kula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang putra pun Setyaka tujune kowe tang teka Kanjeng Prabu iku mara rawuh pate tak gecek anakmu Setyaka ngapusi karo wong gerang Koko Prabu nyuwun pangapunten. Setyaka tumindakipun kados ngaten menika, nyuwun pangapunten ingkang dawuh menika kula. Lah rak tenan to. Lah kok Yayi Kresna perintah kawan Setyaka mbok kon tumindak ngapusi karo aku. Jare aku mbok kon nglakoni tapa matirta. Ana sungapaning Bengawan Bagiratri, aku mbok kanteni kembang tunjung, tegese kembang trate. Sak megare kembang trate. Sayane kok ora megar-megar. Jebul pucuke ditaleni bolah piye kuwi? Lho, kelakuane sapa kuwi? Guyu. Wong gerang ora cetha. Upamane persajane ngopo to? Persaja wae ning apa? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Karsa paduka Kanjeng Koko Prabu menika parikedah jumeneng dados senopati. Iya, kuwi sing tak arep-arep. Kapan? Aku jumeneng dadi senopati. Aku musuh karo sapa wae gelem. Koko Prabu menika mboten perkawis pesah mengsah kaliyan sinten kemawon mantun. Nanging Koko Prabu menika mboten wonten mengsahipun. Mungsuh sak-sake gelem. Lah iki mboten wonten carane to yudha kok mungsuh sak-sake. Wis, mungsuh sapa wae gelem aku. Koko Prabu nyuwun pangapunten dinten menika Koko Prabu menika mboten anggadhahi mengsah. Menika sak lebetipun Weda Jitapsara. Pepakeme Baratayuda menika Koko Prabu Mandura mboten nggadhahi mengsah. Milanipun Koko Prabu dinten menika kula singetaken tapa matirta menika jalaran Koko Prabu pancen mboten wonten mengsahipun. Wah. Mongko Yayi tak gadang-gadang rina pantarane mengi.
Aku kepengin jumeneng dadi senopati. Koko Prabu, kula rak sampun matur menika perang suci Koko Prabu, mboten kenging kampiyak amur-amur. Sedaya menika ngunduh woing pakarti. Menawi mboten jumeneng dados senopati, menika tegesipun menika taksih slamet. Wilujeng mboten nggadahi perkawis. Nek pancen ora njani perkara golek-golekno. Lho, iki kepiye ta iki? Mboten ngaten Koko Prabu. Kaliyan ngaten menika Baratayuda sampun meh paripurna. Wis meh rampung. Inggih Koko Prabu. Ora. Kok meh rampung? Lah Kurawa sampun tumpes tapis tanpa tabet. Sing isih ingkang taksih kantun Yayi Duryudana. Kancane mboten wonten. Lho, lah terus malah dinten menika Yayi Prabu Duryudana menika umpetan. Lho, delik. Inggih Koko Prabu. Delik kepiye to kuwi? Kok nggih umpetan menika kala wau. Yen ngono Duryudana kuwi jiring getih wedi mati. Kula kinten mekaten. Koko Prabu malah kula nyuwun senjata pitulung. Yo, piye Yayi? Monggo Koko Prabu dipun upadi wonten pundi? Anggenipun sesingidan Yayi Duryudana. Kepareng Koko Prabu menika mangke nenangi derenging manah Yayi Duryudana supados pantun jumeneng dados senopati. Kang Baladewa Narpati tuwin Nareswara Kresna. Oh, mengkono Yayi. Inggih Koko. Ya, ento panjenengan ngono ora ketang aku mung nekseni. Ora kita mung sak kemprangan sak kelibatan ning Baladewa kudu weruh. Syukur mangkayu Bagyo aku bisa nekseni tandang kridane Duryudana mung suwe mesti karo Werkudara. Ya ngono Yayi. Inggih Koko. Ah, wis tak ajab. Jalaran wong loro kuwi rak muridku. Bratasena Kurupati muridku rehing olah ganda. Kurupati ya prige, Werkudara ya rasa. Ya, nek pancen ngono. Ayo Yayi, padha goleki bebarengan ana ngendi le umpetan Yayi Duryudana.
angin get me ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Hyang Suksma mangadi luwih muga ngayomana sangya para dasih miwah kayuwananing sun utari wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama wis menenga ya ngger nggonmu nangis pun Rama ora maido kaya ngapa susahe ngatimu ing atase jeneng sira iku mau wis mbobot wis 7 candra ing mangka rakanira Si Abimanyu wis kasambut ing aranang ngono gugur ana madyaning palagan upamane yen to sira iku mau banget nggonira nandhang Sungkawa ya ora maido nanging wis ya ngen pupusen marang papesthening Gusti anjoke menungso iku mau bisane mung pasrah ana ngersaning Gusti kang muruba jagat. Penemban Begawan Wiyasa wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Sinuwun. Lawan sira Kunti timbalan ingkang ngadhawuh
Kanjeng Hyang Prabu Punta wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Hyang Prabu. Paribasan kaya ajur mumur ing atiku. Penemban jroning Baratayuda Jaya binangun. Sedina aku kelangan anak telu. Seta Utara Wiratsangka padha gugur ana madyaning palagan. Yen to kuwi to pancen wis tak pupus marang papesthening Gustine bareng aku iki ditangisi kawan Si Utari. Penemban kaya dijejuwing rasane atiku. Nuwun mboten maiben menapa ingkang paduka dawuhaken mila leres. Paduka ngendikaaken kecalan putra 3 sedinten. Mula aturi mitang menawi kula manah ingkang sami Pancakara, ingkang sami peperangan menika sami-sami wayah kula. Nyatanipun menika anak Dastarastra miwah anak Pandhu kekalihipun menika anak kula sedaya. Mongko kula nyemerapi piyambak nekseni dumados sing lelampahan ingkang sanget nggegirisi menika Sang Prabu. Yo, Penemban. Bareng Sang Adi Penemban ngendika kaya mengkono sak nalika jroning Bratayuda iki kaya aku entuk piwulang kasunyatan. Lire ingsun bisa mitung kanthi ganep menggalih kanthi wening yen to iki perang suci dudu ampyak awur-awur. Sapa nandur kudu ngundhuh, sapa gawe nganggo utang kudu nyaur. Utang pati utang loro nyaur loro. Apa sing diucapake, apa sing diweca kuwi bakal nemayu ana jroning Baratayuda. Remban wonten timbalan iki kadhang Sang Prabu. Yo. Wis saiki perlu digetunana, ora ana gunane mbecer laku. Utari wonten timbalan iki ngadhawuh Rama. Yo, saiki beraten susahe atimu. Mbok menawa ayo bareng nenuwun ana ngersaning Gusti Karana. Iki Baratayuda Jaya binangun. Basan mung karisak kelebatan. Kanthi nenuwun marang purbaning Gusti. Kundi ingkang adhawuh Kanjeng Hyang. Ayo bareng munggah marang sanggar palanggatan. Sang Adi Penemban Begawan Wiyasa karben mandhegani nggone nenuwun ana ngersaning Gusti. Muga-muga enggak paripurna Baratayuda Jaya binangun wekasan Pandhawa bisa unggul kang dadi yudane. Oh